Sampun dangu nyambut gawe teng mriki. Nggih sampun dangu. Gajine pinten gajine? Nggih kathah. Wah. Jan ya apik tenan kaya ratu. Wah. Anu sinuwun. Nggih kados pundi? Badhe nunut teng wingking. Wah nggih. Mangke niki majeng terus menggok ngiwa. Wah nggih. Paman nggih sinuwun. Nggih. Jan apike kaya ngene. Anu Petruk niku soalé nek mboten dindake emosine nika wamen emosi lho. Nggih. Nika wampun emosi jane. Nggih. Nek ora dindake emosine ndak durna dipateni karo Petruk. Nggih. Nyuwun pamit ya sinipun. Nggih ngatos-atos. Pate nyuwun pamit karepmu. Lho. Krasa iki jake ra. Wis ora genah ora entuk-entukan aku tak metu wae. Ana wong ngalem kok gur arep njaluk dhuwit ngerti kula. Ah ngerti, dong ngerti niku gek jenengan niku gek maringi ngoten kok. Karep kula niku ngeten lho, mboten kok perkara kula njaluk dhuwit niku mboten. Kula niku ming ngudar engko ndak gur timbangane sinuwun asmara dewa ngudarasa. Engko ndak aduh kae mau Panakawan metu kok ora tak sangeni dit kebangetan aku. Nyun ngapunten wonten mriki menika menawi pasewakan menika mboten dipun keparengaken ngasta arta. Oh ya wis pahit nek ngono.